yo rabi sonompo bakal tak joko yen turun kepisan mereka kuoso Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Dimas Musti yang ngati ngoku siji tresno iki abadi aduh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula tresno katan kendal sakit coba Parewangi kapatendi lahire tresno kang suci kasunyatan yen telanmu sliramu wis nyawiti Ayo Mas Pras aduh matur suwun Mas Pras Mas Prase udah anak buah belum? Ayo, iki lho Mas ayo janjinya apa? izinnya Pak Ayo Mas, aja isin-isin. Iki ketuane wis. Mas kowe sing tak sayang ralilo aku Dimas Musti yang ngati ngoku siji Apa Mas tresno iki abadi aduh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula tresno katan kendal sakit coba parewangi kapatendi lahire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu wis nyawiti Dewi nyawiti Iya Mas seperti aku dan dia oke nek ngono aku juga bersamanya ayo sikat meneh yo Mas kowe sing tak sayang kangen saya ralilo aku Apa, Mas? Musti ora no kane ati ngoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula tresno katan kendal saking coba parewangi kapatendi lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu sing aduh dewa-dewa asmara kuatno ati kawula anggon kula tresno
Ovi